kok turu cah iki. Ngene iki lho. Lumayan turu kok ya turu. Kangen, Nduk. Karmise. Wah. Ngene iki nek aku ana wong wedok turu ngene iki. Wis mripat kuat. Ning iman sing ora kuat. Malah molet. Ini iki lho cilik ponakan, gedhe kepenanan. Wis mumpung goke pane ora ana. Aku jane pane cilik, ning ora kuat, tapi tak gremeti dhewe. Lali kok terus. Mbah Kardono. Terus sampean teko ning kamarku arep ngopo mbah ning sendongku? Ape nanggap kowe? Ape mantu? Iya. Sok kapan, Mbah? Mbah ora sida. Kok iso sembrono? Sopo to, Mbah? Mbajal dibuka, Mbah. Moh isin aku. Isin. Irungku bolong-bolong, Nduk. Nek ora bolong ora iso ambekan, Mbah. Iso aneh-aneh. Angger irung ya bolong. Aja buka, Nduk. Lho lah terus? Mundak roh wong. Lah nek ora tak buka anak sumu, Mbah. Ora girap-girap. Ora, Mbah. Wis go wong anyepe ngene kaya. Tak bukake njajal ya, Mbah. Halo, kowe melu blusuk. Aku melu blusuk, Mbah. Lho kira-kira kuat, Mbah. Mbah, ben rasumu ya. Tak bukake ya, Mbah Kardono. Mbah, Mbah Kardono. Lah! Samar suarane ngono. Lho aku ya ora apal to. Lah rumah saku Mbah Kardono tak cedhaki. Mergo ben ditanggap. Ngono Mbah Kardono ngene beda no. Lah wong kemulan ra kakon. Lek, apa? Jane sampean ngopo to kok ning ndhehi aku? Lak-lek. Aku mbok breki, lah sapa? Ya, om apa piye? Om Preng. Apa Pak cilik apa Pak gede? Wes nyalano aku. Lah terus Salahmu dhewe. kok iso? Wes gedhe tuwa perawan kok. Turu sentonge ra dikancing. Lho, Lah nek apa ora aku no piye mau kok iso. lho pira seneng-senengku dhewe to, Lek? Ayo seneng-senengmu dhewe wis perawan gedhe kok. Nek ana kucing piye? Kok iso. Kucing gase ireng. Iya. Ah, iso. Iki rak seneng-senengku dhewe. Kebangetan rak sing teko. Lah terus Lah iya sing tekone senengku sapa? aku mau ape benakno kemulem. Nek nang kemulku. Jare mlotrok. Pentolem ketok merangsang. Dadi sampean roh kentolku. Ya roh sekilas. Lah wong arep kentol roh, kentole ponakane wae arep ngopo to? Ngene lho, Cek. Iki ngene lho rada cedhak. Aku rene iki ape ulem-ulem. Wis minyakan urung Pak Lek aku. Aku ora tau minyakan. Kaya ambune Aku banget. tuku minyak pisan ning kanggo 3 tahun. Ora tuku. Ya tak adahi tok. Nah, aku arep ulem-ulem, Nduk. Lho kok arep ulem arep dadi
Iya ah, kok iso. Lu wis duwe calon. Ya wis ah kok iso. Kira-kira ayu apa ora, Lek? Bocah yo ayu aku yo emoh lah apa gengsi aku. Iya, beneran. Seneng ngomong elek gua apa. Ngono. Yen pancen bocah ayu, aku duduke to Pak Lek ben aku weruh candi jenenge sapa? Jenenge sapa? Bocah ngendi? Iya. Cah kene ae ora ada. Cah Koro. Apa kok cah Koro? Lho candi. Oh cah Padas kene. Cah Padas. Lah, aku coba duduhi jenenge ben aku ngerti. Pengen ro. Iya, Lek. Bocahe. Heeh. Sing tak senengi, sing apik-apik bojo, ora ana liya, kowe dhewe. Ngene-ngene ro ae-ae. Lek udo ya. Ana apa lek, Dik? Bener sampean ngene. Lho iya, aku nek Padas iki wong nomor 1 ya, Dik. Iki ora nomor 1 ya, Pak Le. Lah lha apa? Iki stres alias koplak. Apik ta ora? Apik. Ya wis apik ora apa-apa. Aku stres, aku koplak. Bener nak edan. Aku edan mergo edan karo kowe. Aku rak ponakane sampean dhewe. Cilik ponakan, gedhe dadi kepenakan ora. Lah ora apik, Le. Ora lumrah. Jagat digelar rombo. Akeh wong wadon sing luwih ayu. Akeh wong wedok ayu ning aku emoh, aku seneng karo kowe dhewe lah. Bondo ben ora keliyo. Badane sapa? Lah iya aku ora di bondo, aku nunut kowe mergo kowe sing di bondo. Badane bapak. Ha iya kok mek pamati ora ana sing ngelolang. Ngelola. Kaya Sing ngurusi. apa? Klem ya? Mah, Betapa bojo. aku mau timbang aku dadi bojone sampean. Kalau wong nganggur. Nek nganggur tenan. Nganggur apa apa? Perawan kasep, Lah apa? perawan jubrak, Lah apa? ora payu omah-omah. Apa? Wis go wong aku gelem kowe kemot. Oh, sampean senengane ngombe, main, madon. Wis nek kowe gelem dadi bojoku, perkara main, ngombe, madon tak tutupne. Aku malah mbok tutupno. Lho ngono kok aku dadi bojoku. Alah ngomong kok keliru, maksudnya tak lereni. Ya, Mau wegah, Ya, wis Dik. kadung tak kabeh. wis engko tak tukono. Kok napa? Wis sak njalukmu lho. Kowe njaluk apa ae dudingi. Ayo dudingi tok. Dudingi tok, ora bayarno. Ora usah bayar. Malah akeh tunggale ngono kuwi. Ngono nek kowe gelem dadi bojoku, kowe takon merantau ning Hongkong. Apa kok iso? Kok perantau ning Hongkong? Ya kowe merantau, aku sing nampa kiriman. Ngono kok tanggung jawab. Ora apa-apa aku tanda tangan kok tok. Ya. Iki lho. Lemah. Ma, Lemah. gimana? Ma, aku mau bakar dono iki lho, Mbak. Ma. Coleke. Ma. Lemah. Ma. Ini tak jipiti aku kok. Oke, kirae. Ya. Ana edan iku pokoke disipiti dhewe. Kowe barang sing edan. Ora iso aku waras sampe edan. Lah nek waras kok gedhe tuwek kok. Apa? Dandan ngene ku lha apa? Apa? Eh? Ngapa? Lah ngene iki lha apa kok ya? Lho ora apa-apa. Apa didoni? Apa? Duit dipadoni. Ah, cangkem pembel. Kulo balam yen bakul brambang. Ya ora gelem mlebu ya, kan nawe brambang menapa. Brambang larang. Ah ya ora mlebu nemoni blas. Biasane Mbak Lini, Mbak Lini. Sopo? Arep ngopo? Gandrung. Ya gandrung ora entuk ketoprak. Ya wis akeh, Druk. Sopo manis kaya sira.
titik kok ora mesake. Ora kualik niku. Ora kualik. Lho iya to. Wong Trisno kok mesake wong aku ponakane sampean ditur meneh. Iya. Sampean kok ora idep isin. Aja nyalahno aku ya. Lho. Jaman ana duduk isin aku ngantuk ora keduman. Ora keduman. Dadi ra isin. Isine mbok weno yepi. Belum ya? Moh. Belum ora. Ning kene Pak Ambom gak ono. Terus Pak Ambom do lunga. arep apa sampean? Garep ora iso lho. Arep apa le? Ora. Wah. Ngomong ya, Be. Wah. Cepet bukan iki. Boleh. Cepet. Mana ana ta kok ana. Buka lah butuh. Allah. Ini dulu aja. Sing Saya menolongi. Agian, ana elek nek tak apa. Boleh. Aku tak antem itu, Pak. Wajib. Iya. Maculno nek manut. Gambreng mangan lho. Moto peteng ora itu. Belum ora? Belum ora? Ingin nek kok awet iki. Takut ta. Anak karo mbok tumpulok tutup. Ini wadul. Apa lah? Ya, ya itu berba. Ini kerjaan. Kok kene omahe kono ditantang. Piye jek omong? Apa? Nah, terus? Ini iki lho, kene wong tuwa ora kena dibuku omongane. Nah, kowe wong jujur-jujure wong. Nek dikon yo iya nek ora yo ora. Ya apa? Iya, ora Masane, lho kok kaya dilulu kowe. Ora mang pipi. Piye, Nduk? Gua kanggo diwawet-awet ngene, Mbok. Mana ya sebenarnya? Apa? Tenang, Dewe dimarahi. Nduk, tenang, Nduk. Tenang. Ijik ana Mbok. Syukur. Aku Mbok Syukur diamasi, masih Mbok. tantangane. Jek. Lodo ya. Apa? Kowe iku adine bojo. Iya. Awak-awak bapakne anakku. Timbangane kan awak-awak anak sing ceprawan. Iki lho bapakne tuwekan jeke kowe nek angene. Mbok, Diwek-wek. ayo kurang ajar. Aku bener-bener dhewe kok iso. Ora iso aku kok. Mbok, ora mau kuwi. Aku mau ditupaki ngene mbok apa dikumu. Oh, ngene iki lho, ngene iki. Ngono. Heeh, Mbok. Perkara ae. Kowe Mbok, apa dikumu oleh Ludoyo? kami kaji. Iya. Ngono tenan. Heeh, Mbok. Kowe anakku. Ape-ape wong iki dikon nek kuat. Ngono kowe lodoyo. Timbangane anakku sing isih prawan. Jeke aku ini aku tak apa-apa. Makane ora wani kok. Sing sekarat iki kowe. Sekarat. Koel jijak. Lah nek dipemu edan kok. Lo tanggap kok. Mbok,
lho, Pak. Becek tuh. Kajian iblis. Ngapurane Mbak Mudin. Kamu tuh kakek kamu kok. Ora karepku dhewe kok, Kang. Kamu sapa? Karepe sapa? Ayo. Karepe sapa? Karepe sapa, Le? Aku rada mendem. Kenalan grotok ae. Wis baca wae, Pak, baca. Baca to, Pak. Baca sinae, baca. Mare piye? Mare piye? Kalau grotok iki tak openi. Ning dipatun lu tak openi. Simbok mati, bapak mati. Kowe aku sing mati. Wis kowe ora gelem. Apa mati jupuk gegere. Rada mendem karo mendem. Lho diaku ora rusuk. Malah kurang ngajian karo aku. Udah aku ora tau dibage. Bahkan Aku cepet ping 30. cepet. Jago. Nangis, nangis. Agak. Colok karo duran cangkem. Syukur. Syukur. Ya, Bapak. Dek dalah. Acul, Pak. Perkara apa iki, Mas? Iku lek doyo, Pak. Apa? Aku turut disusul. Bidak mata. Mlebune senongku, Pak. Aku apa ditindhai mau, Pak. Iya. Ditindhai. Aku telo doyo. Ah, diberki, Pak. Aku terus bengok-bengok. Salah anak makan. Ndak lagi. Jarike mencorong. Jarek mencorong. Dari yang lingkap dari. Aku rada Jare iki wis dos apa menungso? Heh? Lho gede. ora mesti kowe itu pedet malah. Wedhus. Nek aku mati, sing maleni iki kowe, apa namu mau mati. Petengah matamu, pertama matamu. Ning mata batinmu kudu melek. Iki Kang. Dono rasa godhoke lho. Wong wedok yo kan. Tulok wedok lagi sing gelo. Iki. Ora gelem mbok gawe kalau kidul ngombe. Kok gelutan manut anggere diombe segelase nantani wong alon itu. Karepku dadi wong apik, Kang. Aku tambahno ngene Mbak Kesi ya, Kang. Piye? Tambahno. Masa kowe rasa tambakno. Sesuk nambani atine dhewe. Tambakno. Anjen sampean loro ora njaluk tambakno. Tegese aku iki ben mantrah ngono lho. Enape. Ben apik. Kono udah Yo kelakuan disuwurno, Pak. Iki lho bukan. Lho nek kucing diadok itu kacing. Itu kejeblak awak. Kali yo, Pak. Wedok ra wedok iku. Lah senong-senongku dhewe kebangetan ra sing tekoni senongku, Pak. Kan kowe yo melu dia. Kenapa kok malah? Kabeh tak amok iki melu dia. Apa? Lho nek ipe bento kok lho tanggapi. Ujanemu ora nanggapi. Ning aku jajal. Lho kok tenanan? Jajal. Yo. Jajal ada jajal. Ah! Lho kok nek jajal. Yo Bayu dhewe anggere ono wong bareng. Nek jajal. Tukang apa tak sobeno ben blongko kan. Lah kok nak dihukum Pak nek aku. Tak pateni dak aku dihukum. Pak nek tak kandhani yo. Kandhani adimu. Aja ngono-ngono neh. Dak yo ah. Aku ki dak Mbak Yune IP ya. Kang, Ados. aku tukono sajadah, Kang. Lah apa? Sajadah karo sangka aku tak Kabeh kuning linyan. Ora sajadan, ora sokokan. Nek aku gembleng resiki jiwamu, jiwasi akhlakmu, kira becik. yo sarung-sarung lah. Kabeh iki niat kabeh iki. Ora usah diperintah, ora dikongkon. Ya aku tak adus, tak resiki jiwa ragaku dadi wong apik. Leguk oben tok. Yo artine barang diresiki. Resik, artine resik, dak ngono ah. Ngendi Le! Lho ki jek Seneng senongku. kamu kok. Kamar mandi, Kang. Kalau ini Iku senongku kok. jajaan. Senongku. Yo Kang keliru lho. Pak nek ngapurane ya. Ojo diabali kan. Sabune entek, Kang. Sabune entek. Kang botol. Kosan botol. Aku dodong landing, dodong landing.
Ya sabune awul ayam do kaya piring. Pak nih. Apurane. Ya aku mau yo. Pun Pak. Wis masak urung. Pun. Pak nih Sambelno jangan bening. tak sambelno terasi jangan bening. Lawe pindang. Ana pindang iku ning pojokan iki, Pak Go. Lah, Aku kagem kucing. hah? Lah aku kucing. Ya kok anggap kucing. Lah sepire kok das-das kok pinggang iki. Tak kandhani. Mau ku tak peneti, Pak nih. Ndase tak dheweke. Cicik ana ku mau. Dagingnya di tangan Simbok, Pak. Karo aku. Dok kolon. Aja ngono kan aja ngamuk apa nih. Ora ngamuk piye? Pak, aja ngamukan, ndak gelis tuwa. Ora ngamuk wis tuwa aku iki. Gua nak setrek. Ngape kepala pitu kok. Ayo, Ya, Pak. Pak. Piye, Dok? Usul Bapak.